kene ya. Ya ya. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lah sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Bais. Wes, ayo ya ya, Nok. Plek. Plek Tanon. wes, plek. Ah, ngene kok tak imbo 50 ya. Gaya Ayune boy kaya ono sek. seket. Tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Alah kowe wani, aku ngono ya ora. Ora wanita. Pur yo. Rembu lane
Alhamdulillahirabbil alamin. Yang pertama dan yang terutama tepuk tangan yang meriah untuk PG Rejo Agung Baru. Dungane piye, Mak? Pulang kampung neng Surabaya, semoga PG Rejo Agung tetap jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kelakon sowan meneh nduk ana ing PG Rejo Agung. Ya. Dalam rangka tasakuran tutup giling ingkang ditindakake ngratri iki ya, Mak. Bener kepara nyata. Mula wis dadi tekad lan niate PG Rejo Agung Baru ing Kota Madiun menjadi industri berbasis tebu yang unggul dalam persaingan global. Ngono ya, Mak. Kejaba saka kuwi misine wis jelas, meningkatkan kinerja terbaik melalui pencapaian produktivitas berorientasi kualitas produksi, pelayanan pelanggan prima, serta menjadi perusahaan yang memiliki komitmen tinggi terhadap kelestarian lingkungan, melakukan langkah-langkah inovasi, diversifikasi, dan ekspansi untuk tumbuh berkembang berkelanjutan. Ngono ya Yung. Mak, apa to sebabe kok pabrik gula ki tetep dilestarekake nganti ripalungguhan iki? Ngene ya Nduk, manut sing ndak ngerteni pabrik gula mempunyai nilai sejarah dan budaya yang penting di bidang industri era kolonial di zaman dahulu. Kuwi bab sejarah. Ana meneh manfaate ya kuwi sebagai pengembangan dan pelestarian pabrik gula, berkontribusi dalam upaya swasembada gula demi ketahanan pangan nasional. Ya, penanaman tebu dapat menyerap CO2 sehingga mencegah erosi tanah dengan akarnya. Juga mendukung pertanian untuk mengurangi limbah sehingga tebu menjadi tanaman yang multifungsi dan ramah lingkungan kok no. Kaya ngono kuwi. Mula gandeng ripalungguhan iki hasil dari PG Rejo Agung melimpah ruah, insya Allah kebak barokah. Nyatane ini sejarah capaian yang sangat luar biasa, prestasi yang sangat hebat, karena giling tahun 2025 mencapai hasil yang tertinggi selama PG Rejo Agung Baru ini berdiri. Ngono ya, Mak. Mula bengi iki terus wayangan meneh. Sing jenenge wayangan tumrape PG Rejo Agung wis dadi adat, wis dadi tradisi, wis dadi budaya kok no. Sing jenenge petani tebu kelawan pabrike kuwi ora bisa pisah karo wayang. Merga sing jenenge wayang kuwi salah satu tontonan kejaba iki tinggalane para luhur sing kabeh duwe kewajiban nglestarekake. Angka loro kanthi nanggap wayang ini adalah tontonan yang tentram dan tenang. Ya, angka telu ya kuwi perputaran perekonomian sing entuk rejeki lantaran PG Rejo Agung ki wayangan ora mung dalange sindene lan pengrawite, ning uga tukang terop, tukang genjot utawa tukang panggung, sound system klebu ingkang dodol ana njaba UMKM. Klebu para kadang-kadang sutresna budaya nadyanto sore mau udane ngerjeh ora rampung-rampung ning bareng wis terang nyatane sing kepareng rawuh pirang-pirang lan aku wis niteni marambah makaping-kaping lamun to warga masyarakat Madiun adalah promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Ya Mak, ya bener kepara nyata. Luwih dhisik ngaturake panuwun marang panjenengane ingkang kepareng rawuh wiwit sore mau, nenggih Bapak Wali Kota Madiun, nenggih Bapak Dr. Andes Haji Maidi SHM MMPD ya Mak. Ya mergo diasta karo panjenengane nyatane Kota Madiun saiki apike kaya ngono, endahe kaya ngono, resike kaya ngono. Ya apa wae mapan ana Kota Madiun. Upamane awake dhewe urung dikapangarengake karo Gusti Allah,
tindak ana tanah suci nindakake umroh ya manasik dhisik latihan dhisik ana kota Madiun nang kene wis enek Ka'bahe. Iya to, kaya ngono. Hebat luar biasa. Mongko ya sing ning Arab utawa Mekah kono dadi rebutan sapa sing ora kepingin ngambung Hajar Aswad ning kota Madiun ya wis ana. Iya apa? Jare Hajar Aswad kuwi mbiyen resik putih ngono kuwi merga kuwi watu swarga. Ning gandeng kalepetan dosane menungsa, mula ripalungguhan iki dadi ireng. Ning ngene, Nduk. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aja mak nggih guyon, aja mak nggih dolanan. Sing jenenge wong wadon apa neh aku dadi wong keluarga duwe bojo sing ayu pamane. Ya, mongko ning tembung Arab kono ki ana tembung ya kuwi sing kuning lan resik utawa merah. Kuwi kena diarani ya kuwi ya Humairah. Kuwi artine ya kuwi kuning kemerah-merahan. Yen nyeluk bojo ngono kuwi wah sing wedok mesti seneng. Istriku ya Humairah. Ngene meni sing wedok seneng mergo putih kemerah-merahan. Aja peh bojomu ireng lek menyeruk terus Hajar Aswad ki aja. Ya to, ngono kuwi. Hebat Bapak Wali Kota sangat luar biasa. Lan uga mbok menawa kepareng rawuh Bapak Bupati Kabupaten Madiun Bapak Hari Wuryanto SHMAK ya pepundhene awake dhewe sing ngayomi marang kanca-kanca Madangkara. Bener kepara nyata muga-muga Pak Wali lan Bapak Bupati tansah pinaringan sehat amanah penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Pak Danrem Kota Madiun, Pak Dandim Kota Madiun lan uga Direktur Utama PT PG Raja Wali 1 Bapak Danianto. Bener. Direktur Produksi PT PG Raja Wali 1 nenggih Ibu Nani Sulistiawati. Ya, Jenderal Manajer utawi Pak GM PG Rejo Agung Baru Bapak Imam Nur Salamet. Mboten kata lumpen dumateng mitra petani tebu PG Rejo Agung sumrambahipun sedaya para staf karyawan PG Rejo Agung mboten kata lumpen ingkang tansah berkomunikasi kalian kula nenggih Bapak Samsul ya selaku panitia. Kula sak kanca ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya bener kepara nyata. Ripalungguhan iki ngaturake sing klasik luwih dhisik nok ngono. Upamane aku tak nyuwun sinom parijata marang Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Tembang menika ugi kula aturaken minangka tandha bekti kula dumateng pepundhen kula nenggih Gus Mamang lan ugi sumrambahipun para kiai alim ulama ing kota dan Kabupaten Madiun. Mengkono. Monggo Bu Kesi Rahayu dipun aturaken sinom parijata kunjuk dumateng para pinisepuh. Ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Yuswanto sekalian Ibu Radio Madya FM karo Mas Yoga barang. Sing nalika sore mau aku sowan diampirake ning Radio Madya FM. Ya, perlune mbok menawa panjenengane kangen wayangan meneh, sirku tak arahne saurunge poso ne malah ngersake bar bodo. Ha iya. Alhamdulillah nyicil ayem, sehat selalu Pak Yus. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi.
Kembang menika ugi kula aturaken dumateng para pepunden senior seniman ing Kukuban Kota dan Kabupaten Madiun. Ya, mligine katur dumateng Bapak Haji Muhammad Syakirun. Sugeng lenggah ana ing dalem monitor Kuntadi channel. Ya, ora kersa rene, kersa ningko pas menyura. Ha iya. Ora apa-apa, ora apa-apa wong panjenengane iki remene ning lakon. Ha iya. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Boya Sadurunge telas sinom, monggo Bu Kesi kula caosi wanci anggenipun mengucapkan selamat sukses dan doa terbaik untuk keluarga besar PG Rejo Agung Baru. Monggo Bu. ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar PG Rejo Agung Baru yang pada malam hari ini mengadakan tasyakuran tutup giling nggih Pak Dalang. Nggih leres. Mugi-mugi setiap tahun hasil selalu melimpah ruah dan bertambah, para petani semakin sejahtera, para pejabat dan masyarakat juga saling bahu-membahu. Akhirnya seluruh masyarakat Indonesia kebutuhan gulanya bisa tercover sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Telaske Bu Kesi. Luwe Alhamdulillahirabbil alamin. Ya awake dhewe sak kanca madangkara sowan komplit ya yung. Malah ditambahi bintang tamu ya kuwi Cak Jolang CS. Wah ya lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun, mahal harganya, Niken Salindri. Wah iya.
kaya ngono kuwi. Ya nduk nggih gugah semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang to Mas Julang kuwi nembango nggih gebrak swasana niken salindri. Ya bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga parsetap karyawan ing Pikir Jagung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran Pikir Jagung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Iken salindi. Dados ayo.
tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi nduk. Wah, dan saya gede awake ya. Terus malah saya cantik kaya ngono dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, adate video call WA saiki belas mbuh cah iki nyapok. Ayo. Monggo ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane ayo. Bukesi tau ngamuk karo aku, masa. Aku iki lan dolan HP ning kamar, dheke turu, ya. Bareng tangi nuwange tau digabloki. Lah piye? Jare dheke ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Song wawut ngono modele lek ngimpi, mbok lek ngimpi ngangge aturan, ayo. Lah iya. Mongko ora ya, urung anu ora. Ayo, luar biasa. Yo Mas Jolang coba nggih gemene wektu. Ayo, men pinarak ana pepanggungan. Ya. Ditumpake prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa, ngono. Men ora kelep tumpake prau layar. Yuk, monggo dados tak Jolang CS. Yo. Mas Nanda, yo suwe ra ketemu kudu salaman sih. Alhamdulillah pripun Pak Wartose sehat Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru. Ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun nggih kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa boleh? Rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Mila saking menika ya dipun contoh. Wes ora kasil salaman mbek kono ya mbek Watu Azharawat tau. Oh kaya Watu Azharawat iku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang budale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh mriku. Nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono wae. Kok dadi film Kian Santang iki lho. Oh biyen yo ganteng kok Le. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis Pak. Kok saged ngoten? Lah iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung Baru. Bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku nganti melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk. Tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong.
ngantek sing gedhe-gedhe kok ora ketok ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih. Gara-gara sapa Dik Niken. Dik Niken. Bah, Karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe le sing nom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahe tebu lho. Sampean kok saged kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Mas? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Weh. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Weh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Oh, Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Sulang. Nggih, riyen sinden, Pak. Nggih. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora oman terop sambar bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake wong. Ora masalah. Kok Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ra romantis. Lah kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang ya. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Di bojo ning swalayan purik nganti satpam do marawe. Jebule golek laos ngene. Lah ya ning supermarket kok golek laos ini komplit golek laos wae ra ono ning kowe. sampean kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampean ya urung lahir ya? Lho alah aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyaine langsing-langsing ning jebule makame aki-aki. Kok makame aki-aki? Mangko 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Iya. Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing ndi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten ana sing sepuh. Ora enek nom-nom kabeh. Sing loro iki yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke ro dhewe dastere teng klewer. Iya, ape salin aku ngantek pangkling lho. Barang gek metu kaya widodari. Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira, ngadi busana lho. Wong wedok iki angger sansaya rapet, kualitas apik, regane larang. Walah tenan ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokane selawe sak glethake we. Kok tangga ora Sik gelem. jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Jolang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah. Ketoke ra mungkin. Lho sing jenenge upama ki piye to? Upama kok. Nun sewu lho Pak, kula nek ndi bojo ayu sirian. Lho sik aneh men. Aku lho cemburunan kok nek aku bento. Wong pecing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Heeh, Cina. Lah tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale, Mbak. Dikontelke kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose.
sami mrongose kados Istri yang Pak Julang. kedua? Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lah hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Pilih piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng moto melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Ge oyo-oyoan angin. Angin. Alah yo yo. Aku yo sesek dekne yo sesek. Ning alhamdulillah wong saiki Alhamdulillah. juk tanggapan rondo rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak pakai kei begel. kok begel iku piye to? Sing diuntui lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, Ha. sing transparan regane 16.700.000. Walah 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 walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok tukul. Pangkemi kaya pot ngono. Kono tomat tukul lombok tukul itu. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Kok Isin karo kancane saiki nggih. waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gone Singapura. Wih, dagalan kaya garangan ngene kok iso. Gawe ning Singapura. Rai nomor loro, Mas sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng Berarti kan tenan ya iki. gleleng Ayo. tenan. Go ning Singapura. Gone Singapura. Arep nyepot Dokter telepon kula. Hmm. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Heeh. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak bisa dicoplok kadung nemplek iki lho. Udah nempel, tidak bisa dicopot. dilepas. Ini gimana Mas Julang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase aku muni ngono lho. Kayak mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah. Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo Pikir Rejo Agung. Lah pripun? Tam apa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk Pikir Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondange kaya apa lek ora ana sing nanggap ngowoh Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ra ana tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur berbagi rezeki. Heeh. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa, Beb. sedekah rasa dana rasa. Heeh. Oh, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Heeh. Bayi. Piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Oh. Berarti blok warnanya sudah kekuning keemasan. Kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Ngetut. Kok wae ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek sing Dijajal. ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo yo gak raine wae kok. Lho, lah apaan? Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho sak saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah apane? Gak iso elek ya. Apa meneh karo walah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa, Jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Terus? Telepon Pak Samsul, Pak pripun to serloke kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku.
Kene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing Kok nageh utangan, mumet Nek? no. Kok iso utangan Tapi nama peminjam Cahyo Kuntadi bareng ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Yoyok ngono. Asik nagih melok mumet ngono. Iki awake dhewe iki tanpa guna. Iki awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Medion Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Kuwi Mbak Dian Munasirah. Ayo. wah. Cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, gados. Mbak Dian sing pundi niki? Wah, sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu mak cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke Ana apa? ngeterke tanggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? Ah, Kleru lek WSG kleru kuwi. mboten kleru ngoten. Piye petugase piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to, Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Lho, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang. Kamerane kurang mendur, barang mendur lagi kota. Oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono ku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Nggih. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ah motone awor nglumpuk ngene iki ya ora Iya, kok motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas ajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh alah-alah nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapak kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho alah-alah mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu mulai ketuban. Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae ngene. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku randang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 Lah iki. iya, lah iku bentuke terus nganti piye ya? Ayo modale kaya wah iki padha ae. Mangkel aku. Bareng rade kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka papat, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lu papat nembe 40 Mbak, jiro lu papat 5 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Sesar. Dik nun sewu jenengan Nggih. iki rak disesar to. Nggih. Lho. Jenengan pun priksa melih mboten.
Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Disesari wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye? Opene bayi piknik ora. Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Bagian gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yo Madiun. Ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi Lagi muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo. Apa melu? Ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbahno Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nah, lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh? Oh, alah. Aku seneng sing ngono kuwi nganti ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Medun mesin e malan. Nun sewu, piyai loro nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndi bojo ayu tur model ngene iki Oh, ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kali sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira kok? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep. Siji anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Mbak. Lah hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Masa mendem mbako? Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Pengedan lho. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah, Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. nah. Suarane apik, piyaine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu rujet wae. Oper Mbak Chandra Mulya. Aja kalahno. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekake tenanan Lah, piye? ngono wis ah. Ma, aku
ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan, lah malah aku arep muni amin kalau randang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur yo ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku yo rada Mbak Rada yo apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Gene. Gandengan piye? Ngeten iki lek saya mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Nyapa Yen to? kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok itu. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Itu Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik. Pipine halus sing ngene ya. aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terakhir pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwang Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Kira Ra apa-apa. Bros kok iso meling-meling. Lah, ya ta matane. Yo. Kero no. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebul. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. Lah Iya iya. toh, Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok wong-wong wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi kian santang. Kok ngono neh? Kaya ngene iki kian santang. Wah, ala kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah Piye? sing nang omah apik iki. Ala modelmu. Tenan kono. Lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Lah, ta? aku wedi kono kok nduk aku melu omahe kono. Wedi nek medi Saya nunut. Nunut. Ayo. Cina. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Itu. wanci dahulu. Kene ya. Jane iki, Ya. jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lah sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Ngene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Bais. Wes, ayo ya nak. Plek. Plek. Wes, Tanana. plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune boy kaya ngono, sek. Sek. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Ah. Oh, empuk, Jeng. Rasane Oh. kaya apa ya? Banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku ae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo. Nano. Ya nak. Ngerti dhewe. Tanana Dienggo watuk mencolot. ingkang rut
nyuntak tresna nadyan mung srana piranti entekne Mbak Dian Munasira yo Mbak Sira gambarmu uga yoga kanca-kanca kompak tenan. wah ning transit ya komplit ana soto ana krupuk walalah nggih panjen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung ngenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa nggih Kya sanget ngoten. Wah, pitike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Ya dibelengko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksana nek kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Nggih payungan. Ah nggih. Yo, telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika Putri Sulesya terus bisa nyuara
sudah tidak diragukan lagi kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Julang. Nggih, estoke. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo pun tadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 Pikir Jagung Baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah. Amin. Dan menjadi barokah. Amin. Gusti ngejabahi. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah niki kula selake rumiyin saderengipun genduk niken. Nggih. Ya nang diaturake kelangenane Bapak Yuswanto aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Saya Cocok. atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Hey!
meriah untuk Winong Nawangse. Niki nggih kasanah budaya Mas Jola. Oh nggih leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Nggih. Bilih nuwun sewu saderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika masange.